pripun Bu Dokter kahanan bojo kula? Niki secara umume mboten nenten masalah napa-napa, Pak. Neng niki niku ibu tensine radi inggil sekedhik, mbok menawi ibu radi stres kedhik ajeng babaran ngoten. Mong mboten napa-napa mboten sah kuwatir. Lah mikir apa to, Bu? Jane masalah ngeten iki mung wajar kok, Pak, menawi sampun nyerai HPL. Biasane raos kuwatir saking ibu hamil niku bisa memicu tensinya lebih tinggi. Pramila, bapake sebagai suami siaga kedah memberikan pengertian lebih kagem ibu. Nah, ibu niki kan nggih pun ajeng lahiran kaping kalih nggih Bu nggih. Dadose nggih mboten sah kuwatir kaya ming ajeng lahiran pertama mawon, Bu. Pangapunten, Bu. Mikir napa bojo kula niku? Kaya gek nganti mikir gek golek butuh. Nggih pokoke Pak Simen kalih Bu Simen mboten sah kuwatir, mboten sah menggalih napa-napa. Donga sareng-sareng mawon, mugi-mugi ngenjing diparingi lancar le babaran. Lah nggih ngaten to Bu, Pak. Jare sing kadang marai stres niku nggih kelakuane bojo kula niki, Bu. Nyuwun kali gajah semipun, dumateng sedaya warga. Jumbur kalian dawuhipun Bapak Dupo. Awet samenika sampun usul jawab. Kami ngawetani kedadosan ingkang boten sae. Ampun supen. Enjing menika kerja bakti kados padatan. Resesokan, ngrapasipan kayu lan sanesipun. Matur. Oke, siap bosku. Niki pon ajeng OTW. Wow, tak jamin tidak mengecewakan. Pemandangan langsung menghadap pantai nek iki. Sanes lemah SG. Niki tanah atas nama bersertifikat pribadi. Lah nek lemah SG nggih mboten mungkin kula tawake. Mboten wani kula nyalahi aturan. Oh nggih. Ya. Nggih. Mangkat yuk, Bu. Mbok nggih tumut kerja bakti riyen to, Pak. Jenengan niku dereng nate tumut kerja bakti lho. Proyek gede iki. Kerja bakti iki entuk apa? Jenenge kerja ya tembunge kerja golek duit. Kerja kok kerja bakti. Apa dikira kayak nek ngelik warek apa mangan bakti iki? Mangkat aku. Pokoke aja nganti ana sampah nutupi dalan banyu. Liane disawang nyepeti mripat. Kurang bejane iso marai banjir. Lah, nek selokane wis resik, kepang-pang kae sisan dirampasi sisan. Ben saya ayah nek angin teko wis ora nyemlangi. Aku tak neliti sapa iki sing ora mangkat kerja bakti. Purane Mas. Nguyak wektu iki. Nguyak wektu ya nguyak wektu, Pak. Ning yo tatanan rumangsane udah menungso apa piye kene iki? Ora Mas, saiki karepmu kepiye? Aku wis njaluk ngapura lho. Nyo Mas. Duh, gue anti rugi kaosmu kuwi. Untuk telu nek gur tuku kaos model koyo ngunamu iki. Sewu-sewu wong ora ndek perasaan. Rumangsane gak ampuh. Cuma sugih apa-apa arep dibayar. Pangkat lagi RT kok kan lambe mendah nek dadi carik. Pirang boro nek omongan iki penak dirungokke. Malah pamer le duit. Dikira iki kancane ora duit. Lah nek dadi aku ora butuh nampani duit. Lah urusane iki harga diri. Ya ngono kae nek wong-wong ora ngerti srawung iki. Ora ngerti tata carane urip ning desa. Nyatane nggih mung dinengke mawon to, Pak. Kedae jenengan pinangka RT niku pisan-pisan ditegeli, ben rasa penake dhewe. Lho, nantang RT bocah iki. Saiki tak biwarake ning kabeh wae. Wiwit dina iki, Pak Simen kena sanksi sosial.
Suwansi ono bot repote ora kena ono warga sing bantu Pak Simen. Keputusan RT iki wiwit dina iki ditindakke lan ora kena diganggu gugat. Bokek kayu ngarepan kayak gitu singkirnya toh pak. Aku kis wong geram. Rasa dadak mbok pulangnya semijiran. Nek kuat nyingkir ke dia tak singkir ke wingi wingi. Bucahin erat jamang. Lah masa nggih ajeng ngeten iki terus toh pak. Mumpun limang dinten lho pak mboten medar sing griya niku. Ki ajeng pripun cobi? Es mbuh. Malah judek aku. Ngakon uang ya ora ana sik gelem. Padahal aku akon iki ora gurdaluk tulung, ning awake arek mbayar. Tak pikir-pikir wong kene iki dosok semugih kok. Mendah kek penggaweane ora gurdu wong tani. Matek malah mangkel aku. Jane iki nggih mboten mergo semugih, Pak. Ning nek sampean sadar, sampean iku disekait kalih tangga teparo. Mergane nggih jenengan iku mboten tau srawung. Nek saben wonten kegiatan nang masyarakat, sampean iku luwih ngeboti le golek duit. Piye bu? Muni kepiye kowe? Balen ana pesan meneh. Jebul wong lanang nyambut gawe golek hasil nggo nyukupi kebutuhan bojo. Nggo ngragati sekolah anak ikleru to. Andekno. Kowe iki saben ana butuhmu sik kurang kowe ulatmu ora tau padhang. Pak, sampun, Pak. Rasa melu-melu kowe iki. Bayi ini sore ngerti apa kowe iki? Pak, jenenganku eling mboten. Ibu niku nembe ngandhut lho, Pak. Dasare ibumu kuwi, senengane mancing perkara. Kowe iki ya padha wae. Gaweanmu gur jajan. Kocap njaluk ora iso disemayani. Nyandang nek ora barang larang ra doyan. Nok. Ketemu karo lho, Mak. Pak nonton, Pak. Ini benar pelahiran iki, Ran. Yo ngono. Lah iki dipetot teng bidan to, Pak. Aku bingung jenenge iku. Ya ora digotong to, Ran. Mau beli tutupan kayu kok. Lah jenenge pripun, Pak niki, Pak? Piye iki? Ngono to. Dadi ngene lur, saya mawon. Nek krungu kentongan muni kita kutipe, itu pertanda kalau ada sesuatu. Lah enggal-enggal pun. Maten nggih, Mas. Mbak, Mas Dewawan. Saget dipahami? Saget. Mobilnya bapak gue lho mas, saya metu, jalan gue ketutup kayu. Wih mas, gak ya disikir-kir kayu niki. Ayo, ayo, ayo. Ora kuat tetep aneh, ora kuat. Eh, saya, dong ngopo ini. Mandek. Ada dong ngopo gue. Ora kena. Wes jadi keputusan. Kanggo sapa wae warga sing ora tau gelem melu srawung, melu kegiatan yang masyarakat, yen ana masalah ora kena ditulungi. Yen ana kerepotan ora kena diewangi. Pak, ngenai sanksi sosial kanggo masyarakat ora gelem srawung niku jan perlu. Mergo sosial ke masyarakat niku pun kewajibane wong urip ning desa. Ning sak dure perkara niku wonten sosial kemanusiaan. Sik kudu dijunjung lan ditindakake dening sapa wae. Ning jero lho. Ana nyawa loro sik kudu dislametke. Amit di, Pak. Nyuwun sewu niki. Mikir iku ngangge utek, ampun ngangge lambe. Wes, rasa gugas Pak RT. Ayo ki disingkirke wae iki. Aduh, malah dadi rapen ya. Telepon Pak Andi wae. Halo. Posisi. Segera meluncur ke rumahnya Pak Simen. Ada misi yang harus dirampungkan. Ada pohon tumbang. Ya.
Waduh, bisa nih Pak Hansip. Wes, kayu nolong busiman wes gunyang bidan ayo ayo ayo. Es Pak Hansip iki langsung diresiki wae iki pang-pangange. Langsung diketoki wae iki. Iki kene sik Pak. Iki sik. Waton ketok wae. Langsung wae, langsung wae. Halo non, bu, halo non, bu. Eh, buri be, dari klosok, buri be. Halo non, halo non. Kepiye toh pak? Waduh sih, akhirnya tekor pak nih pak. Halah-halah, walau-walau kuato ono lelakon. Eh, ses, disurung gue. Disurung. Ayo. Eh, dang makat. Ses. Ora direpal le uten piye? Walah iki wong arek lairan yo le, ora guru ngarakmu yo. Gagas. Keluarga Bapak Simen? Nggih, Dok. Pripun, Dok? Kahanan bojolan anak kula? Alhamdulillah, selamat nggih, Pak. Niki putrane Bapak sampun lahir. Bayi kalih ibuke dalam keadaan sehat. Mong niki ibuke kedah nenggo pemulihan riyen. Niki niku wau Bapak cobi nek telat lho. Untung men le beto mriki mboten telat. Nek wau telat pun beda ceritane. Nggih, niki nek ajeng ningali monggo mlebet. Lahir-lahir, Nak. Mboten napa-napa, Pak. Niki malah kula mriki niki ajeng dipanggil kalian Pak RT lan Mas-mas niki. Nggih. Lah enten napa to, Pak? Nggih meng ajeng ngaturaken niki, Pak. Namung sarana matur nuwun awit kala wingi Pak RT lan Mas-mas sampun nulungi kula sak keluarga. Kula suwun dipun tampi nggih, Pak. Bapak nggih monggo. Pak. Pun jamak lumrah tiyang niku lumping-lumping. Jenengan mboten sah pripun-pripun. Tur nggih kabeh ngajeng ngalami. Sakniki jenengan sesuk kapan napa salawase saged mawon kula sik nyuwun pitulungan. Kula pitados niate jenengan iku tulus. Kula nggih doyan dhuwit. Ning cobi jenengan iku guguti oman kula iki. Kula mboten ngertos isine amplop niki pinten. Ning sak umpami kula nampi amplop niki berarti kaya kula rencang kula Pak RT kelebu jenengan ki Mbak nganggep yen bojo lan anak sampean niku mung sak rega kalian isine amplop niku yo ngadek yo pancen ning donya iki ana tetembungan seduwe seduwe ning nyatane ning donya iki ora kabeh iso diukur nganggo dhuwit srawung kuwi salah siji sing ora iso diukur nganggo dhuwit. Nggih, lho. Nggih, Pak. Wes. Mas sing wes yo wes. Kabeh iki ora usah digetuni.